Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Napa ingkang kula sampaiaken niki hake Allah. Nggih menika kunci utama nggih melalui sholawat ajaran ingkang utama. Sholawat umum nika ngeteraken dhateng panjenengan sedanten mangkih lek pun ancene Islam lekat di dalam diri. Islam sekujur tubuh napa ingkang dados amalan istiqomah menika saged ngeteraken dhateng panjenengan ilmu Allah yang tersurat dan yang tersirat. Nah niku nggih. Napa tersurat niku nggih menika enten syariat tarekat hakikat makrifat kathahipun Allah nggadahi rahasia syariat nggih menika pun jelas kita niki ngerti. Namung sing tersurat niku teng lebete tarekat, teng lebete hakikat, teng lebete makrifat, teng lebete makrifatullah. Kunci utama niki sedanten menika nggih selawat. Kita pun ngelampahi ilmu dulinan, ilmu ibaratipun cabang angsale nggih menika mung dadi sorone putra putri panjenengan mung dadi ilmu kesesatan diri bersekutu dengan laknatullah. Niku ilmu ingkang cabang. Nggih niku ayat-ayatipun Allah. Nggih sesat. Lek enten kepentingan pribadi, lek enten sekutu kalian laknatullah. Namung Allah maringi ilmu sesungguhnya yang diridhoi ten lebete kubur, ten lebete dunia niki kalian ten akhirat niku mung sholawat. Pun mboten usah soro-soro. Dilampahi secara keluarga mawon. Bersolawatlah yang banyak, nanti Allah sendiri yang akan mengatur. Panjenengan diparingi semerap datang Allah kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan niku nabi Kanjeng Nabi sampean bersolawat, sing sampean celuk-celuk nggih Kanjeng Nabi, sing noleh nggih Kanjeng Nabi, sanes sinten-sinten lek panjenengan ngiyakini krana terdoktrin ten kula, panjenengan nimbali kula nggih kula sing noleh, akhire panjenengan bayar terus ten kula. Ngamplopi terus ten kula. Nggih niki sing garehi kados kula niki mboten kepanggih Rasulullah. Nggih niki sing garehi kula niki sombong dadi nomor 1. Nggih, sanes kula guruipun panjenengan Allah kekal abadi. Guruipun panjenengan Datullah melalui sholawat zikir lan tasbih. Panjenengan kudu nglampahi istiqomah gadahi sholawat ngadhep dhateng Allah. Panjenengan saat eco saged ngrasakaken sholawat terasa di dalam diri karena Islam panjenengan pun sekujur tubuh. Dikire pun panjenengan sekutu tubuh, panjenengan didamel lemah lunglai tak berdaya oleh Allah. Niku eco-eco dengan muteraken tasbih ngeten sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tahu-tahu panjenengan dikepanggih Rasulullah. Nggih ten ilmu YouTube nika enten sing kula sanjangaken panjenengan saged ningali ten YouTube niku. Walaupun kula sanes YouTuber, kula niki tiyang bodho sing mboten ngerti ngoten-ngoten niku, namung niki jamanipun teknologi nggih lewat melalui niku. Kula lebetaken ten mriku, kula sanes YouTuber namung kula dititipi ilmu Allah untuk menyampaikan ini. Panjenengan bersolawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad niku wau dikepanggih Rasulullah. Liya dinten malih panjenengan istiqomah, panjenengan imani dhateng Allah, panjenengan malih sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dikepanggih Rasulullah malih diparingi sholawat lintune. Nggih niku pun kula ajaraken, nggih niku pun kula sampaiaken dhateng panjenengan. Namun enten liya dinten malih panjenengan bersolawat kepada Allah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Panjenengan dibikin lemah lunglai tak berdaya dengan membaca sholawat tanpa sadar diri. Tasbih ini jatuh dan berdiam diri di dalam diri ini yang namanya ibadah dari Allah untuk Allah. Bahasa ilmunya ibadah daim. Lalu tangan ini kayak ada yang menggerakkan ke atas, berjabat tangan. Nah ini tanpa ada suara, tanpa ada apa-apa. Berjabat tangan ke atas sendiri, bergerak sendiri tanpa
tanpa akal pikir manusianya, karena manusia ini sudah dibuat lemah lunglai tak berdaya oleh Allah, sehingga kayak bersalaman ada sosok di depan kita. Nah ini setelah tak lama kemudian lalu Allah memberikan kembalinya fisik ini, kembalinya sifat menungso niki, eling bahwa kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, hingga terjadi seperti itu, hingga setelah selesai menjadi renungan. Aku iki mau solawat neng Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi, kok aku koyok salaman nang dukur, salaman tanpa sosok. Nah niki artos, ini ki ilmu nih, karena kula mboten kada guru, akhirnya kula nggih lami-kelami ketelarak mboten nyampe lek wis ilmu nih. Sakniki kula sampaiaken, sakniki sampean semrat ceritane, sampean roh dalane nggih langsung dados keimanan niki. Tapi kula berbulan-bulan atau bertahun-tahun, karena kula mboten enten sang pendidik. Kenyataane pun niki kula niku wau ilmune melalui sholawat niku sampai dipilih Allah seperti itu, berjabat tangan ke atas itu, walaupun tak ada sosok, tapi seakan-akan ada. Yang butuh berjabat tangan ini adalah makhluk, datang Allah. Allah nggak butuh. Allah nggak butuh, moga menika Allah nggak butuh. Sholat gak sholat, ibadah gak ibadah, sakarepmu, kekuasaanku tak akan berkurang walaupun kau tak iman kepadaku, tapi kau tetap tak kei kehidupan, moga engkau kon bertanggung jawab di akhirat sana. Dalam kubur aja sudah bertanggung jawab. Lah niki ilmu nih. Berjabat tangan kali sinten niku wau, nggih kalian Allah, apa Allah ana tangane, nggih boten. Sing butuh niku menungso. Diparingi kesaksian diri yang di dalam diri ini sifat menungsone pun pecah. Sehingga diarahkan seperti jabat tangan, mongkoh sang makhluk niki enten fisiki, sehingga walaupun dibuat lemah lunge tak berdaya badan niki, tasih saged ngerakaken tangan niki ten dhuwur kados salaman. Salaman mbek setan, setan enten wujude. Ayo lek kajenge ngerubah kehendake Allah. Allah pun sanjang ten Al-Qur'an, ten kitab-kitab Allah, aku gak padha ambek makhlukku, imanmu nang diwe. Mondok ngaku-ngaku 20 tahun. Nyampe no kitab kuning digempit ngalor ngidul, baru wujude setan, ngaku ngomong setan. Nyampe no kuburan, mek munduk ana patokane gak weruh jerone. Sampai ngaku-ngaku turunane ahli surga di kuburan wis enak, mangan anggur, mangan apel ana pasar Bonagung bae. Nggih, niku sing garai keimanan diri ini kepada Allah, ndak menyampai kepada Zatullah. Digoro-goro itu yang sing kados kula niki nggih, kula termasuk goro. Tapi kula saged nyritakaken, ayo ngomong sesat, salaman mbek setan, setan enten wujude. Setan yang di luar diri, farta murgana bentuke lekak-lekuke kados menungso. Setan yang di dalam diri wujude raine nggih kula kiyambek. Kehidupane nggih niku keping nomor 1 keping diakoni. Bab napa mawon, setan yang berwujud kelapetip niku nggih niku wau fungsine nggodha lek tiyang salat. Ayo setan ngomong mboten enten wujude, sinten sing sanjang kados ngoten. Sik pancet dirungokaken ngajine ngaose, nggih sampean rungokaken nggih sampean pirengaken nggih mboten napa-napa malih panjenengan pun lampahi bayar-bayar menika. Ten mriki mboten usah bayar. Nggih, mung Allah meniku mboten enten wujude. Senajan saged salaman kados ngoten menika niku menungso ingkang butuh. Butuh ten Allah, monggo menika ten Allah digerakaken tangan niki kados mendukur kados salaman, tapi sifat kemenungsaan ini sudah tiada di dalam diri ini, hanya menjadi saksi fisik ini yang bisa berjabat tangan di sana. Seperti niku, lah sinten sing saged dados saksi fisik ini lakukan itu? Nggih mboten semerap, mboten saged dikatakan niki setan, niki jin, niki iblis, niki malaikat, mboten saged.
Karena itu sebagian ada yang di dalam diri, itulah yang dirasakan oleh Allah, yang tidak bisa diceritakan datang muka umum, karena itu memang sudah dinas oleh Allah, dirasakan oleh Allah. Nggih mboten saged disanjangaken. Karena mboten enten fisike. Tapi nggih tetap makhluk. Nggih. Ayo ten pundi panjenengan ngaos-ngaos. Kula tiyang ingkang bodho, pribumi paling bodho kula ten Indonesia niki menawi ngoten. Tapi kula napa diparingi ilmu kados ngeten ten Allah sampai kula disesat-sesataken. Nggih. Allah menika ingkang pun sanjang, aku gak padha ambek makhlukku. Senajan kau kon takei ilmu kaya ngono, ya kon sing butuh ning aku. Niku Allah. Oh jelas sedanten niku malaikat enten fisike, setan enten milike, iblis enten fisike, sedanten niku enten fisike. Gur Allah zat tuwa boten enten fisike. Ajenge pados ilmu ten pundi? Ora usah bayar. Niki hake Allah. Lek panjenengan kula kenging bayar kula, wah neraka jahanam kula papane mangke. Monggo Allah nggih. Nika ingkang sanjang melalui wadatul wujud wali-wali Allah. Besok lek ten akhirat beriko yang paling banyak penghuni neraka jahanam adalah ulama-ulama su. Ulama-ulama yang mementingkan dirinya, ulama-ulama yang mementingkan kelompoknya, ulama-ulama sing gedhekno organisasine dhewe. Ulama su, nggih sakniki niku napa malih ngaku-ngaku darah Rasulullah, cicite Rasulullah, makome Rasulullah, kenyataane jahiliyah di hadapan Allah tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika salah satunggale ilmu melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunci utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panjenengan saged diparingi ilmu-ilmu Allah, ilmu-ilmu tersirat tersurat. Nah niku nggih saged salamanipun kalian Allah. Mangke malih enten sholawat, malih istiqomah, malih diparingi malih datang Allah. Teng lebete diri ini kataipun makhluk yang di dalam diri kata, enten tulang, enten darah, enten nanah, enten nggih macam-macam menika termasuk api, termasuk air. Nah niku umum, ilmu umum. Nggih, ilmu umum mawon. Termasuk di dalam diri ini ada huruf-huruf yang tak tertangkap oleh akal, tersirat, maka panjenengan melalui sholawat, dzikir lan tasbih niki diparingi semerap. Saat panjenengan bersolawat kepada Allah, maka kebutuhan panjenengan Allah niku semerap. Panjenengan saat niki boten napa, moko diparingi ilmu karena panjenengan boten semerap, boten mengenali diri panjenengan sendiri, maka Allah memperkenalkan diri sampean sendiri dengan diri sampean melihat di dalam diri ini ada huruf alif Allah, lam alif, suratul Al-Fatihah di dalam diri ini semuanya ada. Di Al-Quran yang tertulis ada, di dalam diri ini ada. Terus ten pundi panjenengan wingi-wingi kok mboten saged semerap karena nggih pun sampean ngapura sedanten ingkang tiyang sing kados-kados kula niki sing ceramah-ceramah ngeten niki setunggal mboten ngalami. Setunggal ten Allah pun ditutup kalian biji darah hati kula niki krana ngakal-ngakali jamaah, ngakal-ngakali wali murid. Intine duwe amplop menika. Monggo menika mboten diparingi semerap senajan dianggap pemimpin agama bahwa diri ini sesungguhnya siapa. Nggih, lah niku tiyang bodho ila-ila niki mboten ngerti napa-napa namung angsal amanah datang Allah untuk menyampaikan hak kebenarane pun Allah atas panjenengan bukti pun tiyang bodho sing didadosaken ngeten niki dateng Allah termasuk alam niki pun tuwuh kajenge kiamat dadose atas panjenengan ibadah sing sak benere ngaos sing sak benere
Lampai kiambek lek pun ngerti hukum-hukum dateng Allah, kehidupan ten donya kalian makhluke Allah lintu-lintune. Sholawatlah, imanilah, istiqomailah mangke saged menika kepanggih alam-alam yang tersirat dan tersurat termasuk kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.